Swanten, Sumbang Swanten apa? Kangen Swanten ini jenengan, Mas. Ya, Bon, nane mawon. Biasane nek pamirsa di channel niku nek kula nemboten nganu sideman ngoten do gerak. Cocok iya. Oke. Wah, masuk. Sesideman. Ning gandeng cengkok kula niku krep. Nggih. Teng YouTube kula tak gawe cengkok mleh. Ning niki mboten an Mas, kula tak ngangge cengkoke wong reng-reng nggih Mas nggih. Oh, ngaten. Nggih, monggo-monggo. Dadi mboten cengkoke dandang gulane biasa niku, Bro. Nggih. Cengkok reng-reng jenenge tapi cengkok iku wis ngelonteni pokoke. Lah iki istilah anyar iki. Cengkok ngelonteni. Lah, sampe kira-kira mesti. Eh, tapi wiwitane andere sang pake pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gede Bantara terus kayung-yung selendang kuning ngerti cakapan apa kan? Kang saking Kang saking wukir suara kurang prama Hangungrum marang Bandara Yasulistya pecer ngencangake Bacut ke Mas ke? Yeah. Terus terus nosasi deman. Ndok Lintang, sing numpang ya ndok. Ya kono, nggak karo Pak Poh Budut, Mas Budut. Kersane pun Ndok Lintang yang ngaturaken sesi deman ya Poh. Ya, ayo ndok, kono. Nggak neng sebelah Pak D. Om Budut, ya kono. Sik, poske. Salim sik lho, nyuwun pengestu. Eh. Ya duet karo Om ya. Duet karo Om ya. Om Bayo. Karo Lenggah, karo Lenggah. Pak Ade ketuaan. Ya karo Om Budut. Jenom kok Pak Ade. Heeh. Ini jenengan asli Jawa Timur kok Mas Budut. Walah. Sumpah to, ning Jakarta mbiyen ya sakmono saiki ya sakmono lho. Lah nek pun tuwek mega kebrangas kok. Nek kula asli kula kebrangas kula. Ayo Dok, diaturke. Wis Dok, Dok. Wis. Nggih, monggo. Nah. Luwih becik paten nonton timbang perpisahan terjakan Sulestia dan lewangi samudondo nadian pulau harapku garbolan teropu lewat kincang yang alismu kuwasa hambang dong rasane ngatimku nadian bos ling serius waktu aku isi mampu ngelateni solamu tahun mata anam roh
ana kutha gedhe kowe tak tokke omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti keturutan. Rebon bentuk lintangnya suarane wah. Bocah ajaib kok niku Mas. Nek ben melaku kene nduk ning Depok ya Ndi. Nggih. Wah jan. Lah ajaib tenan iki suarane elok. Nah nggih. Wis meniki aset pokoke ning tan iki. Nggih. Niku anu kok kejaba elok bocah niku seneng kula niku cerdas Mas. Tur mesti anu Mas, nek jenengan mboten timo cerdasen ya temen jenengan. Rebon. Kayak berapa mesti manut. Oh, kutu. Karo gurune rentok ngarani. Nah, kuwi. Walat yo, Lin. Nggih. Nah, sing penting pokoke nek karo bapak kuwi aja anu lho, Nduk ya. Nggih. Minter kowe. Ya, nek sampeyan nderek Om Putut yo ngono, aja ngono ngarani kudu sakmenten Om Mboten, nggih. Nggih, mboten. Pokoke karo sesepuh karo pepundhen-pepundhen niku kudu manut. Heeh. Kok paling sing ngarani mboke. Mboten. Kira-kira. Iya. Luwe bece pate. Sampean anu ya sing ngajari Pak Sis ya. Nggih, Lurah. Kuwi kelas pira, Dok? Kelas 3 SD. Buat kelas SD. Nggih. Nanti wis 2 tahun iki berarti ya? Nggih. Wah, niku riyen kula temu, Mas. Nemu teng ndi, Mas? Nemu ten mriko, ten Kediri mriko. Wah, enten lomba karawitan anak SD lah. Dilalah kok wonten sing nyanten caping gunung ya Lin kaya. Nggih. Caping gunung. Kula tuh nganti mlayu wing-wing mlayone. Sopo iki kula ngoten aja boleh nduk lintang niku. Kula gampang nemu kok. Rumiyin almarhum Nduk Mega Saputri rumiyin. Nggih, nggih. Menika nggih nderek Sabda Wirama. Wah, jane elok. Niken Sarindrin nate mboten dangu tapi wonten Sabda Wirama terus nduk lintang niku. Berarti jenenge tungane pun nemu aset terus Mas nggih. Nggih, nggih kulino nemu. Ning sing riyen den kathah sing ilang. Marine apa riyen nggih tumut. Oh, mboten nemu niku kula. Ngintil mawon dheke niku riyen. Wegah kula nang nemu mari ngopo. Wow, kaget kok dadi bintang tamu boleh aku terus dadi wedi malah anakku. Nggih, monggo jane mboten bintang tamu niku. Binatang tamu kaya. Binatang tamu. Lewat bintang ning alismu kuwasa ambentuk kuasane atiku. Yang bos lingsir joswaku, aku isih mampu ngelajeni sholahmu. Kehormatan mangro
Ben apa rencana sekolah nang SMP ae, Dok? Nggih, Mas. Apik. Lah cedhak karo aku lho. Panjenengan pundi, Bapak? Wis pokoke cedhak karo SMKI ngene wae. Mau melu omae sok ben cedhak pokoke. Nggih. Kuwi tak jak terus ya. Nggih. Streampoke nyetriming bareng melu lho ya. Nggih. Bagian anu deh, kamera karo kuwi kasih kabel ta mirine. Ae pokoke ben SMKI wis cedhak karo. Paling ngong alah cedhak setengah jam tok. Nggih. Anu, kaya tak biasanya sepengen itu terus sakit. 175. Ya, gampang. Pokoknya duit sih gampang ya. Gih lah. Sementing pinter sih. Suara sampai anu welok tenan wis empuk wis nyang laras elok wis ben iso lak nyekel pokoknya ben. Gue rebutan karo anu dalang-dalang. Dalang-dalang naon-naon kaya Meri itu ngerian gak jadi rebutannya panjang-panjang ini. Ya gini. Harus tukang-tukang becak. Bener nih rebutannya panjang, bener nih itu. Jadi ini malah kayak rebutannya orang mendem nih. Malah nemen. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah saisi apa-apa wae latihan sesi demam mesti keturutan. Tepuk tangan kagem Om Budut kalih Nduk Lina. Makasih Nduk wis tenggang ana elok tenan. Nah, jan sip. Niki wae kok nggih dilalah pundutanipun Pak Tarno Tanian Jaya. Oh ngaten, nggih Mas, nggih. Derek memantau tasik on ngantos sak menika wonten DG Channel Mas. Oh ngaten, nggih. Ngaten nggih Mas, nggih. Nggih, matur sembah pun Mas Budut. Benjing aturan pinarak wonten gubuk kula. Wah, tebih Mas. Lha lho mboten nggih mriki namung 3 kilo kok saestu. Wah, 3 kilo saestu no. Nun, lho saestu. Oh ngaten, nggih gampil 3 kilo lah. Dia mengke longgar kula. Ndelok kok ngajak rombongan kathah niki. Nggih. Kale anak lo gading barang kan loja iki kanthi nyetir ngoten. Kula rumen nate pinanggih panjenengan wonten SMKI rikala ndaftaraken kang putra niku lho Mas. Wonten kali Solo. Oh ngaten. Nggih to, ngundurane niki kula taruh kek jagongan dhewe. Oh iya, Ding. Walah ya lalen jebule. Berarti aku lo serawu kan jenis bola Bali jenis. Pastinya bola Bali ya, jenengannya lalen. Wah, kulon itu wong lalen saestu kok, wah. Mula kulon itu buatan asing, ngonten lho. Sopot, tak lele buatan ketemu-ketemu. Ini kok pas kulon daftarakan le tegar. Gih, bener. Gih, lo jagongan nih kok. Jagongan kali jenengan. Ini kok ketoknya seangkatannya anak lo gini. Gih, tegar. Oh iya bener, gih. Anak lo kelingan. Gih. Nggih, laras-laras. Nggih, panuwun, matur sembah nuwun. Nggih, nuwun. Sembah nuwun. Nggih. Duduk.